Inggih. Sanggone bapakku. Inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung, monggo kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kowe. Arep wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus Ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Faihung. Payu menyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab ora ndedit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana ngomong ayo mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaeke ke negara Ngastina. Ya ora. Tamarana Piyai Nenggala. Nyus. Modiar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku, Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petruk. Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kono ngomong pisan ki sing cecok le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngomong mlayu. Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Gong, aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandangane aneh. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo kowe. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ndi kowe? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok nanun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Yo. ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Nang ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu Diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus
Geger. Geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho. Kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Lah. Anu nggih. Nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyayi-piyayi. Ha ngene niku, kula niku ora ming piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Wo, Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabnya ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho ditakut. Diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis terus sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ndakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampean niku kulino tenggene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Bong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Rasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendak aku srawung karo Rasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora? Kecepetan ya ngomong. Coba cele. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono. Aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenan. lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Kong. Ana sing diuripke. Heeh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sandangan murah kabeh.
tanpa bantal tanpa kloso. Oh, ngerti kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tampan ono. Tak bari ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, Alugara wae balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo Alugara. Siap. Titip prani mangan anak anong parijata. Mbak lumembak lamun mambeng lir mbak ing segara angra. Oh. Niki lho, Pak. Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi Alugara. Ora percaya njajal batuno batungmu templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tengen sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Iki Kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok Iki rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa ora rasa ngeyel to. ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 8. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, Digawa tangan loro, ndak tiba. nggih. Mati kowe, ajar dasmu. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Ku pancen cah edan ora. Aku men jajal kok. Duwe pusaka gleleng bareng tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nek nganti tekan kowe dadaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Awas Surakarta Jawa. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa tiban Alugara. Sing ngakon kuwi dadi Rata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kowe jawane wis ono bakone wis to. Kowe mari ana wae ketiban mengke negara kakon mati jeneng aku. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku dipancen bener mengkono.
Apa to sababe aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok menapa. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjar sikara karo Panakawan. Kowe ora eling, Janaka. Kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wiwit semono, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti trabrang. Wiwit bayi nganti tuwa. Apa kowe arep ngira-ngira labuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tantangono Kyai Alukura Jaya. Anus maning jajalan sultaning bawon iblis. Ora ngerti iki panjal maning nata Mandura Prabu. Anu sudah. Apa ora kowe Ndara Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih ayo. Ratu kok dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to? Kowe ngaku nek aku kena syuting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Perkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Perkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal bilani Petro Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong anu ning kula Bagong dikira aku ora ngerti setan Bagong nggawa Alugara tok nggawa apa nggo manteni sampean wah wong dodol sapi wah weh kowe tegel karo aku sampean ya tegel kali kula ndi dasare aku tegel karo kowe sampean labuhi kula wong ngoyak kangkang kula loro ngoyak kula lha nek kecekel kula mesti mang pulasara kula mesti mang idak-idak kula mesti mang bondo mang krincong sikile mang leboke Pakunjaran apa kaya ngono kuwi ora tegel mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong gunane apa kula ngeman karo sampean kula ya tegel karo sampean bendara sing ora ngerti labuhane karo anak bau anak buah wah ora wae ayo nang ngene ditemtokke kowe omong aku sing sirna margalayu kowe pusakane Baladewa kakangku Baladewa nendi patene wisan wah Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta diasirnake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundar kowe. Kanca iki rekane ade. Mengsa aku kok ngoyak Werkudara. Dhek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh?
Kurawa ora sanggo nenggala kowe iki menang, ora sanggo Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah yo kene, lah yo nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenenge aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Truk. Rene ya. Balekke, Gong. Ha sing duwe dhewe wedi ya. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nya tampan ana sinipun matur sembah nuwun tanpa yo. Bagong ora sembrono. Nya tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oke aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Agene ora apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Alugara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jarbukan. Kowe sing nalar, nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kapan sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu, ora iso nembang kok. Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo, mang tenggo niku bar Krawara sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.